Oh paham, lanjut kan. Nah, ini perlu diulang. Lek aku ngono, Gus Fahmi ya rata lek ndelok, tapi golek sing mening-mening deh. Telat apa sing dipikir mau? Panitia kok gak cerdas blas. Kayak loro karepe ben suwe. Wes, aku gak mempan rayuan model gini-gini. Wis ana hitungane tak tek. Wong kene urung krungu to saiki hitungane per menit kok.